Juder Raka Musik Redaksi Indonesia bareng Aika hadir kembali. Wis kawaca apa kerepe atiku renyo ati iki maca tulisanmu ra krasa nitesno ning pipiku umpama tanganku dadi suwi aku mesti enggal bali wis kapiye maneh mergo kahananku wong bagus antenono dekaku percaya aku kuat hatimu wong bagus antenono dekaku umpama tanganku dadi suwi iki uga aku mesti enggal bali wis kapiye mergo kahananku wong bagus antenono dekaku percaya aku kuat hatimu wong bagus antenono dekaku. Layang kangen spesial ini buat tamu undangan ya yang di sini ya. Ini memenuhi permintaan dari Ibu Dewan. Ibu Dewan. Lagunya